Sapa? Raden Setyaki kowe sapa? Takon karo aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Ora sandadakaken gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning pacah gaglak limpahmu waran. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Gok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendhak kanca, ngendhak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampeyan diantem diel. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candhak sirah kula diantem dem. Terus sampeyan tiba bruk kula nibani sampeyan apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbombo musuh. Lho.
Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wong. Wah, mutsisan rumangsane. Wah, lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayenge. Gwayong piye? Gwayong dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesanja mbaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem Ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut, candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau rak ning mburiku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balan e. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek mbilung ta iki. Nggih. Rasa melu-melu ndak lara awake. Siap. Njaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sentyaki kok. Nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, sak kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar Sentyaki. Ha genah, arep sampean gedhe Sentyaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe butuh aku wedi karo kowe. Sentyaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo ngono yo. Modiar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa, ora tonyo mawon modar. Rasa melu-melu. Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene, tak peke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sentyaki niku nek pun nesu ngonten niku. Ora sembrono, mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi Manggala. Ora tahu omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh, modal. Balik terus gleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake tolong. Kandhani wong Srawung ki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah, iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Modiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong apa iki? Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat klamet ngelak apa? Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Heeh.
Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong Cerewet gok. Mah. rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara we karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modar. Kajigur kok Baladewa iki. Aku malu ditanya Kak. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet e. Oh lah dalah. Yo wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuwataning Patih Sekipu, kena daya kemandenku mbuh dadimu parat. Sawetara saperangan wadyabala wis kendhang kaprajundhang. Ya, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadigdayaning Patih Sekipu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekipu parat. Sri Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah panus maning jajalanet mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Ngamarta. Permati, kowe durung jajal kasektening Patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara kene kaya. Permati, aja enak-enak kabeh enak Permati. Katon saka kadohan Raden Permati mlumaku manjing ana ing peperangan. Oh lah dalah eman-eman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo Patih Sekipu mantra tak seblak angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku mundhak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden.
sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta kencang warudaya pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe Kresna ih kula wonten dawuh Bu Kulun lah kok piye ora mangga mulya jago ingkang tinuding Sang Hyang Jagat Giri Prating kaya Sang Manikmaya ya kuwi kadangira permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah Wadyapala Mandura Ndarawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus wedi karo Wadyabala saka negara Gilingaya aduh Bu Kulun lajeng kepareng paduka kados pundi mugia sakmangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing Nata Ndarawati ora sandadakaken gunung tanpa guna ayo sowan Sang Jagat Girinata nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tinuding minangka dadi jagoning para dewa manglurah Satru Murka Prabu Naga Pracana Dewa yen nuntuna wong ngaprang kasangsayan ing Kakang Narada punapi di kados pundi Kakang kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem nuwun pangapunten sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi beto sak kadang kadeyan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun. Ewadene mungsuh Patih Sekipu mantra kendhang kamracondhang. Mboten wonten ingkang sami mangga mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok minangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana. Kresna, iya kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang yugya katujuh ing inu dene kita melu nderek sowaning Bali Martya Kunda manik. Mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih pukulun. Mboten badhe selak. Menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana. Wonten timbalan. Kita baliya marang jagat jujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang manglurah Satru Murka ya kuwi Patih Sekipu mantra lan Prabu Naga Pracana tanana liya kejaba amung yaiku Atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nunamet pasang kaliman tabit pulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejot raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna lire kepiye dene kita kagiat
Apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun? Mboten perkawis menika, nuwun sewu lho Bu Kulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi Bu Kulun, namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Ah, Kresna, iya kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadakake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jungu-juga ning Jodipati. Kakang Rada, punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Ah, dalah iki ngestaken dawuh. Lajeng marang-marang matipun ing abdi utawi ing ngraka isi pangdal-dal benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cala lintang kebat mangkat dinten menika. Ah inggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kaliyan panjenengan ulun. Monggo kula dherekaken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing nglilakaken atmajanipun kinarya jago wonten ing kayewangan. Ya, Narayana ulun prengestoni. Muga-muga lebda ing karya nggih Kresna. Kayon katiyuping angin sumya swaraning karengyan samirana mawur kulawan iris lumrang kantaning puspita karenggan putyan ira sang dwija warambrangan lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang iler-iler tandure sumiler ta ijo
Ih.